Orang
Yo. Baru apa? Eh, bocah cilik. Nah, bocah cilik lebane iki lho. Iku bane piye? Menapa? Aja menawa lho. Iku mang putum. Cek. Cek. Bro. Iku putum. Samane mangan sapi. Bisa dek, bisa nengok. Lah telurane. Bro. Gaul. Gaul. Raja SD iki tetep gaul. Gaul lah. Sitok sing ra gaul. Sopo? MC sitok iki lho. Siapa itu? Halah, blamet mencor kabeh. Wis senengane. Lah kon iki kok sing ganteng lho, Dik. Ngono yo. Malah kaya anak dadu kowe. Blakon yo aja ngono kuwi. Ya udah. Blakon kuwi gamblangno lelakon. Roh e. Wong menawa lakon mbah iki iso mencong kabeh apa? Yo, Apa? ra. Piye? Iki digawe. PKW. Alhamdulillah. Yo. Simo Wahyu Kuncoro kesenian barongan saka Bunjapah. Sapa kuwi? Karangori. Kecamatan Japa. Kabupaten Japa. Alhamdulillah. Japa. Acarane Bapak. Iki mah kabupatennya Japa kok Blora. Kabupaten Japa. Blora. Bisa melok blur. Bisa. Blura. Iya. Alhamdulillah ditengahne ning kajenane Bapak. Lanang lan ibu wedok. Jenenge lho. Acarane. Jenenge. Lah sing ora sapa? Wis sini wong Ayo ngono. bro. Iku ora habis mlete. Wes sing digawe iku CS kulit. Ha. CS ku bak tebu ning kono bedingin. Lah, tapi plek. Lek. Lah. Wong sing dia. Ae lho. Sa, dudini segenah. Tak. Iya iki Mas. Tek lho kae lho wonge. Naro. Adoh no tengerane. Tengerane piye? Aku sae menggol-menggol. Ah. Yo. Iku sing digawe. Lah sing ning isor mang saya menggol-menggol ngono mbako. Mbak Iku tuwa menggol-menggol ora kok amplong. Lha apa? Mbakku. Lah iki mbake gedhi mang lho. Iki bapak sinten? Sinten? Hah? Apa? Bukti ada dong. Iya halo. Peganang sesi di ini. Ya ini bal bindo. Alhamdulillah. Ngene kok ora ndang wayo. Nang goreng prawo. PT kok. PT yang Diwata. Iki acarane wali kota Heeh. utawa Sitanan. Aku dot. Aku dot. Lah kok enek wong anake dadi wehno. Masa kok mau ucalno? Gendel. Bocahnya gendel. Wani matau kita. Ade Reza Adi Saputra. Bapakipun sinten? Bapak. Di bapake. Bapak Mita Dadi. Dalah ibu Mita Pantes. minta pantes. Pantes iki. Oh, terus pantes nek ngomong. Pantes. Minta pantes. Dijualno. Denakno. Ngaji sing dikitan. Sabayana Mas Reza Adi Saputra muga-muga dadi anak ingkang saleh, ibune kita prabangsa lan agama, saged menika dhuwur mundhung jero kaliyan wong tuane. Ya sing kuwi tok aku denakno. Yo, aku wis donakno adike. Aku tak duwekno Bapake, heeh. Ditinggalno karo Bapak Joko, mugi-mugi diparingi sehat walafiat, murah sandang pangan rezekine lancar. Amin. Amin Allahumma. Amin. Ini aku amin bojo tak doa lho, Bu. Amin lho. Amine api. Amine piye?
Iya, kita nimbal terus berasanya omongannya piye? Tiwakal. Sama kaburan. Sing iki lho iki lho. Alah itu lho tulisan. Nah iki sing gedhi. Iya sedih. Mugi-mugi ibu Mita pantes dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Hah? Lah kene Iku lho ora dadi nanya. kowe goblok kowe yo goblok. Lah kok iso goblok? Emang dongane sapa? Adike. Kowe dongane sing sunat. Pesona. Berarti sing sunat mau dongakno. Wes. Kowe dongane sapa? Pak Joko. Berarti Pak Joko sing mau dongakno. Aku dongakno Bu pantes. Heeh. Muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Lah kok kudu ana sakinah mawaddah warahmah. Lah sing sunatan wis kene. Kowe sing pakane. Ya, Aku ndak sakinah mawaddah warahmah piye? kok tegese sakinah pernikahan kok, Bro. Iki ngono ki lanang. Wis ero nek iki tangan, anane keluarga sakinah mawaddah warahmah iku iso rukun, iso ngitanake putra-putrine. Pak Joko sepakat. Iya dadine ibu kita pantes kuwi wis pantes dadi wong tuwa. Ah, wis dadi wong tuwa wis pantes. Wis santai. Kula ngitanake putrane sing jeneng Mas Reza Adi Saputra. Alhamdulillah. Aku mau turut dalan aku ora melok miring. Lho lha kene. Melok royok duit kericikan. Sing sakit ora tiba kowe. Apa yoyoan kalah aku. Lho awakmu gedhe iso kalah. Ya iya. Piye kene digeblek kene. Sing ora nyekeli yo entuk yo. Pokoke wis adem selamat. Heeh. Adem dedonga. Ya. Kagem Bapak Jomo sak keluarga. Oh iya. Iki dihibur. Hibur. Wis ning kene iki sesuk kan telepno. Lho kok iso nyelepno? Garing. Panas embo ya jan. Ya iki ditutup Mas Aku, Bik. Heeh, engko nek masalah seneng-seneng mlebu hibur. Kok iki dihibur ning mobil luwih. Wah, Iya. Jojis. tambah neh. Apa nek pemaine? Tambah neh pemaine. Ngono ya. Ya sakjane garingan pajake panasen. Iya. Sakne ning ngipes. Panasen ya diperiksa. Wis tuwek bisa ngipes barang Wah. sik le. Kowe. Lho kita pulang ya tuwek. Wis ora nek tuwek 75. Nek cara kowe isih balita. Bapak 50 tahun kowe. Ayo Mas jadi satu. Itu karena Ojo nimbal ae, Gek. Sekarang mundur wae. Yo iso nimbal pintu nek. Sadrapanega. Sadrapanega. Satrio Sakti. Iki main kok sedina semua nih. Kene. Sesuk ora tagak, Pak. Iso. Kowe apa? Endi? Kowe kono. Lah iki dikul. Ora gede. Apa? Oke. Ngono lah nang. Coba itu lho. Celombir. Sapa? Boleh kenal sapa? Jenenge sapa Mas? Monggo Mbak Sri. Iya.
Yeah.